Yo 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 yo. Yo. Yo ya. Ha. Eh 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 eh.
Yo yo yo, hit ah. Ah. Yo yo, hit ah. Ah, yo ah. Sa yo ah. Yo ah. Yo Roto manjang angeprang-ngeprang ana bakal ngoler sing alopo kregane rik saraseksa anggayatan monta-monta sarwe lompat anyekat-ekat sang pengetan pejatan samulan ler gocebat sang lumaksat mangsa rebah kasulayan ya mas ojo jar ya rama ya rama keleran dening kang apa sakune anggonku ngateni nama lamu janjine kepiye suraba prasetyo surasane kagetke pas doloran biyen katon biyen saikine ora lagi apa to kersane ninggalake aku mung sawulan pindhone wis tolong windo yo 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 ayo ayo